Apa gong? Tambal, tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Heeh, saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petruk iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Ning bareng digenahke karo Panakawan sing jenenge Petruk, kakangku, nek Semar arep digawa ning negara Mandura nggo tumbal, weh lah. Kewanen kowe ling ngucap. Adalah. A a a a. Gawe kaget. Ngantos tratapan ati kula. Sedaya kawula padukuhan sami alok. Enten priyagung rawuh. Lah kok malah menika ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Den. Ya kek Kakek Semar ndak tampa. Ngaturke bekti karo aku tiba sepadha-padha. Pamujiku katur ya kek. Nggih kula tampi. Ndadosaken bingah raos sing manah. Ndara Gatotkaca wilujeng Den. Ya. Kyai Semar slamet prabaku. Aku ngaturake sembahku katur. Kok ngawawahi adat. Kula niki ming batur, kula niki ming panakawan dik sampeyan ngaturke bekti karo Semar. Mengke kula kuwalat. Ora, Kyai. Sembahku tampanana. Nggih, nggih kula tampi dawah sami-sami. Ndara Antarja wilujeng Den. Ya, Kyai Semar slamet tekaku. Aku ngaturke basaku katur ya Kyai Semar. Nggih, kula tampi. Nala Gareng Petruk Bagong ndaramu padha rawuh ngaturna bekti karo bendaramu. Ndara Antasena bekti kula nggih Den. Nala Gareng tak tampa reng. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Yo Nala Gareng pangestuku tampanana. Nun inggih. Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara. Yo Nala Gareng tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun inggih. Ayo Truk urut. Ya. Ndara Antasena bekti kula. Ya Truk tak tampa. Pangestuku ya Truk nggih. Ndara Gatotkaca bekti kula. Ya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana. Ndara Antarja bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana. Nggih. Ya Gong. Sing ngarep sapa? Antasena. Ndara Antasena bekti kula kunjung nggih Ndara. Ya Bagong tak tampa. Wah. Katon sumringah raimu. Calon dadi duta. Oh iya. Iya iya iya. Duta nendi? Ah dereng ngerti. Teng pundi niki mengke? Iya iya. Bekti kula nggih Den. Ya entuk Bagong tak tampa. Pangestuku tampanana ya Bagong. Nun nggih. Sangat anggen kawula mlindadosaken jimat paripe. Kok rada bindeng kowe? Pilek e. Oh iya. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Ya Bagong tak tampa. Pangestuku tampanana. Nun nggih. Sangat anggen kawula mindhu. Mundi. Apa? Mundi. Kuwalik kuwalik. Mundi ndadosaken jimat. Sing mburi kae sapa to? Antarja kuwi ora hafal rondarane kok ora hafal to. Ora tau kepethoe. Ora tau ngekeki apa-apa barang. Ndara Antarja. Kae mbarepe Ndara Werkudara. Walah. Mbarepe Ndara Werkudara to? Heeh. Ndara Antarja bekti kula kunjung nggih Den. Ya Bagong tak tampa. Pangestuku tampanana ya Bagong. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Sasampunipun lenggah ingkang sekeca menapa wigatosipun kuwi bapak wae, bapak. Bapak sing ndek kewajiban kuwi rasa ndadak omong. Den, matur nuwun. Dene sampeyan pun nuruti napa sing dadi penjaluk kula. Kaget rasaku kek nalika semono aku nampa nawala saka Kakek Semar. Wondene surasaning nawala, Kakek Semar nyuwun dawuh kelawan aku supaya sowan nganti Kakang Gatot karo Kakang Antarja. Ora janjane iki arek eneng apa lan Kakek Semar kuwi duwe wigati apa? Janjane ming sepele ning kula niku nek mboten atur kali para pepundhen menika. Raos kula kok mboten kepenak. Arep duwe gawe apa? Kakek Semar. Kula niki duwe niat kalih anak-anak kula niku mbangun Karang Kadempel. Merga Karang Kadempel menika kathah papan-papan sing wajib Entuk kawigaten saka kawula sak Karang Kadempel, mila niat kula kalih para kawula sak Karang Kadempel kepengin mujudake papan menika kanthi sae lan ingkang saestu ngremenaken. Ning nuwun sewu gandeng kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe. Kula niki wong sing urip kula niku mung cukupan. Bebasan gegedhen nempyak kurang sagak, kakean gluduk kurang udan. Mula kula ngrawuhaken sampeyan-sampeyan iku ingkang wigati mboten ketang kula niku dieyeng-eyeng diparingi bantuan apa kemawon mboten kok kula ngemis njaluk brana picis mboten. Ning wajibe diarahke utawa digenahke, dipernahke sampun ngantos tumpang suh mangkenipun supados papan menika dados kanthi sae, Ndara. Oh, perkara ngono to. Nggih, nggih. Pokoke cekak gampange nyuwun dana. Saking ndara-ndara Antarja, ndara Garkaca, ndara Antasena. Ora ya, Gong. Iku pertikel kuwi luwih apik tinimbang dana. Nek dana kuwi ndang entek, ya nek dijake apik, nek dikecake ora apik ya bakal entek. Ning iku pertikel pikiran kuwi luwih berharga tinimbangane dana prabeya. Welo. Ora nganggo dana, ora sah. Danane saka awake dhewe. Awak dhewe kudu wani geteh sithik. Ngono. Kudu wani berdarah-darah sik. Lho. Ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Lho, bersakit-sakit dhisik, bersenang-senang kemudian. Lara lopo dilakoni. Engko kepenake dirasake bareng. Nek aku caraku kaya ngono kuwi. Ngono. Ora ana wong mukti, ora ana wong pinter, ora ana wong sugih. Langsung dadakan sugih kuwi ora eneng, mesti budidaya, mesti berusaha. Biyen ya saka cilik, biyen ya saka sithik dadi akeh, saka cilik dadi gedhe. Ngono. Ora ana wong kok tiba-tiba nampa duit sak gepok terus dadi sugih kuwi ora ana. Upama ana, kuwi engko mlarate ya gampang. Ngono ya? Heeh. Wong kepenak ki nek mak clingkrik tekan dhuwur kuwi engko tibane gampang, nek ora ngrekoso dhisik kuwi engko le medhun ya gampang. Ning nek direwangi ngrekoso, direwangi tapa brata, direwangi ngelih, direwangi prihatin, kuwi upama kelakon penjangkane bakale langgeng. Kuwi wong Jawa kepercayaane ngono kuwi. Ngono ya? Heeh. Mula awak dhewe kudu wani dandani Karang Kadempel iki nganggo apa kabisane awake dhewe, dipernahke karo ndara-ndara kuwi, mengko nek wis dadi awak dhewe kari ngenyam kepenake. Ngenyam kepenake kuwi ya ora terus kepenak langsung kepenak ora, mboko sithik. Lho, kaya wong dodol kae buka warung ya ora terus laris biuk. Nek terus laris biuk kuwi tegese mesti tangga teparo do ngrasani, wah kae ngingu-ingu, kae ngingu-ingu lan sak piturute. Ning mboko sithik, nek masakane digawe enak, panganane digawe murah, tur ya ngladeni kanthi senyum ramah, ha engko pelanggane akeh-akeh-akeh terus dadi kepenak. Ngono ya, Tru? Ha iya, kuwi falsafah Jawa ora kena ditinggalke. Kudu diugemi tenan. Oh iya. Ha iya. Ha, milih saking menika, Ndara. Kula suwun sawetawis wekdal sampeyan mang lenggah sawetawis wonten ing Karang Kadempel. Mangke nek kula pun miwiti mbangun Karang Kadempel niki kalih para kawula sak padukuhan, sampeyan sing wong pinter-pinter, sampeyan nom-noman sing pun ngenyam pamulangan, sampeyan sing piyayi-piyayi luhur, mestine anggene ngulir budi ngasah kadewasan benten kalian piyayi utawa tiang-tiang saking padukuhan. Mang pernahke, mang tata, mang dunungke supaya apik tembe mburine, Ndara. Ya, yen ming perkara kuwi aku saguh kek. Ora ming perkara mernahke, yen perlu kowe tak dampingi sarta kowe tak amping-ampingi, tak kancani nganti rampung ing pakaryanmu, Kyai Semar. Thank you. Damel kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Tiyang agung Baladewa. Sami wilujeng rawuhipun, Den. Yo. Kakang Semar tansah pinangan ing kawidadan ing sambi kula praptaku. Adoh saka Rubeda. Aku ngaturake pudyasawaku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi. Ndadosaken jimat. Waduh, Ndara Baladewa barang rawuh, Tru. Ndara Baladewa bukti kula kunjung nggih, Den. Ndara tiyang agung. Ya nula garing tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih, Den. Ya, Petruk kantong bolong tak tampa pangestuku tampanana. Oh iya, kula pun dinggo jimat paripe. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Ya, Bagong. Tak tampa pangestuku tampanana, Bagong. Niki sanget kula pundi? Melu cepet iki lho. Aku ana le omong cepet banget e. Nek ora tak imbangi, aku ki biasane alon-alon e. Kono kok cepet. Heh, iya. Wah. Semar aja kaget aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun tiyang agung mestinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel. Cukup panjenengan utusan Nayaka Mandura nimbali dhateng kula. Ngaten? Supados sak mangke kula saged sowan. Ning kok dadak kraya-raya rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Sawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pengarep-arep urip. Ngerti lamun wis ana 3 sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Mongko madal saring usada. Wis ora kurang-kurang nggonku ngrawake para brahmana pinasih sewa sugata miyang para nipuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya. Nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura. Sinengga aku sawijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Semar. Mandura geger. Ngendi-endi papan padha untran-untran, ngendi-endi papan padha unjuk rasa. Merga ora nrimakake nggonku ora bisa nyirep marang pagebluk ing tumama nang Praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semono wanci ingkang tak temtokake, aku nglakoni prihatin. Kanthi srana sari narite sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbak. Nalika semono ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita nglawan Baladewa supaya aku sowan marang Karang Kedempel nyuwun biyantuning Kakang Semar. Lah namung sak kula. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawuhan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau, rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waluyaning Praja Mandura nggene ketaman pegebluk, kula mboten napa-napa, mang dawuhi napa kula nderek. Sampun malih to kadhawuhan minggah gunung. Nadyan kula kadhawuhan jegur segara, kula purun waton dados waluyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawuhan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawuhan mlampah ingkang tebih kula mboten badhe selak. Waton dika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali, luwe-luwe penggalimu ora pingget mergo aturing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggete ati, wis tatas runtang-ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gela, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pingget teng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padhang menika Apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene ikhlas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso, dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh Semar kapurih napa? Aja lara atimu, aku tak matur marang saniki Kyai Nayantaka. Nggih, mangendika, mboten napa-napa. Wanter dawuhing dewa ingkang tak tampa. Nalika semono metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna, swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek mung diboyong wae kula purun mawon. Terus sakniki kula memperjelas kemawon. Kersane napa? Napa Semar teng mriku ajeng ken ndongani? Napa Semar teng mriku ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cethane dadi kula nggawa uba rampes saka ngomah menyan dupa lan sak piturute. Supaya mengke teng mriku mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar. Kula. Wah, rasaku kok ora mentala. Ampun ngoten lho. Sampeyan nek mboten mentala ngiklaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati, saben dina mati nyawa kawula Mandura. Ming perkara sampeyan mboten mentala sampeyan ngiklaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan li dadi nalindra. Kakang Semar, aku mboyong Semar Badranaya marang negara Mandura dawuhing dewa, dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana ing negara Mandura. Semar Badranaya. Ah, mesti lho, mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Rasa omong kowe. Iki nek ora sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kuwi sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis hafal. Iki ya bendaraku, ya pepundenku. Ha kok cetha banget omongane. Semar, kowe atago ning Mandura arep tanggo tambal. Gosok kupinge. Apa gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Heeh, saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Ning bareng digenahke karo Panakawan sing jenenge Petra, kakangku, nek Semar arep digawa ning negara Mandura nggo tumbal, weh lah. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentala, Bagong. Ning piye meneh, negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsae, udu sapi e. Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe pedukuhan Karang Kajempel. Nah saniki kula tak takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah, iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe waton nyuwara. Kowe tapa merem to? Merem. Kowe le tapa ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe le tapa nang ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep mboyong karo Semar Gagabranganamaya. Badrana Badranaya Nayantaka Bojogati Duda Manangunung. Kowe duda Pak? Ora. Lah kok jenenge Duda Manangunung? Wis rasa cerewet kok ngono kok takokke ora. Goleki rondo Pak? Moh. Engko Duda Manangunung goleki rondo engko engko nggoro aku. Wis. Bales senengane. Hah? Nek bapak arep digawa menyang ngendi mau? Negara Mandura, jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah, gawanen bapak. Nggo nang kene ya nggo apa? Nek bapak terus digone negara Mandura kok arep dinggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dinggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh bapak meneh. Aku kelangan bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun ke. Ana pancen kowe nganggo tumbal Semar, tukunen kowe. Cedes iki. Meneng wae Pak, ngono nek payu larang kekke, Pak. Ora apa-apa, ya. Ya, Trek ya. Oh, Petruk setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane larang tak kekke. Nggo ora apa mati wae malah penak lho Pak, mangane kowe ora perkasa to, Pak? Waduh. Ngidoni Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu mboyong Semar. Ora iso. Ora iso mboyong Semar. Kena mboyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Ndara Baladewa iki duwe pusaka ampuh lho, Gong. Apa? Nenggala Alugoro. Kuwi tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, kowe ora ngerti. Nek mung tamake Gunung Jugruk aku duwe to. Saya nek adem-adem ngene iki. Tak tamake Gunung Jugruk kabeh yakin ah, mbok. Gunung 10 wis to. Tamane jugruk kabeh. Tenan aku. Yakin wis. Jenenge apa, Musa? Ora tak duduhi jenenge. Nek ngerti tak duduhi bentuke ya, Cuk. Ya, ya. Lehmu entuk nang ndi kok? Oh, gawan. Oh. Gawan padake iki. Anggere tak tuk ngono mesti grugutuk grugutuk ngiwa nengen. Syukur menggok ra kowe. Nan kowe ora baen-baen. Aku ora wedi karo Baladewa ben pokoke nek arep mboyong bapak lep aku ora entuk yakin sumpah. Nek ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genah wis wangsulan ngene kok dikira ora mepalangi. Wah, dalah. Weh. Nek mung bengok wae iso aku. Apa dume Baladewa? Weh, blenal, panamane jajan seketer. Wani karo Baladewa ngono apa? Aku ya iso. Kowe aja pamer swara nang kene. Sero aku cangkeme mbok aku. Nyepelekke ora. Gong, engko ndak kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan lho, Le. Sing sabar. Terus kon piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Truk. Kene ora disemangati ngono iki. Lho, sindane wis do krudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis wis. Wis. Kokean iki, Truk. Heeh. Sing loro diglundungke mrono wae kok. Mesake ora. Jero banget ya ora. Aja ango-ango lho, Pras, kok masih ngono ora. Kok nang koyo saka kono wae. Dikai godhong medhun ora. Tir ngono. Kowe iki malah werna-werna. Kowe iki kok guyung apa Baladewa? Kok melu guyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku iki nesu kowe kok kowe mesam-mesem. Ora kena aku mung lucu karo Petruk karo Gareng ya, Truk. Heeh. Aku dadi kowe melu guyu. Wah, panusmane jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong entuk apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja kelakon dosa apa kira-kira kowe kuat nadai Kyai Nenggala, Kyai Kalogoro Barat. Diar kowe. Ayo, gek pusakamu kuwi mutokke, Gong. Isih kendho e. Durung tak empake. Jarene iso nggo nuthuk gunung. Lah iki nek ora dimatke ya nggo nuthuk ya ora jugruk. Mung kaya wong keplok. Iya. Ayo Gage, nek pancen kowe wani karo Baladewa. Gage, tantangono Baladewa. Kowe meparangi aku nggone meyang Semar Badranaya aja nglakon dosa Bagong. Nang ngendi papan neter katidayan? Diteter Baladewa apa Bagong sing tekaning pati? Gong. Ngopo kok mundur? Tratapan ya aku. Ha terus? Oke. Wes, isin ditonton karo Petro karo Gareng. Tiwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter kadidayan. Bagong, Bagong, Bagong. Mundur. Mundur. Ngopo, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundura. Mundura. Aku wani, Pak. Ya ning mundura. Kowe ora ngerti kowe iki akal ora nganggo akal. Bapakmu iki deloken temandang ora sah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong? Ora, ning kowe minggat to. Kandhani ngeyel ora. Wah, getun aku to. Ora sida gelut getun aku. Gayamu lah. Mo topenge iki senengane. Ah. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar ngawi, nggih. Kula mang boyong. Kula ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa. Kula manut, kula manut. Yen kowe ikhlas mapana dina iki tak boyong Semar Badranaya. Monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Ucap kacarita nalika semanten. Arsa mondhong Kyai Semar Badranaya nenggih Sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasin lan kadidayan linangkung bebasan dewa ngejawantah. Dupi arsa nggrayang Ki Lurah Semar Badranaya kena dayaning Ki Lurah Semar Badranaya dawah kalenggak nata Mandura. Ilang sipating nata Mandura nenggih perjineman pasetan gaya lumayit nenggih Sang Jaramaya. Gong saking mempeng kowe. Lah cengele Semar kaya rai buta. Wah, gejlek sak kayang-kayange. Ngawur ora. Aduh, Kyai Semar kula nyuwun. Kula nyuwun gesang. Wah, sapa ya, Pak? Jaramaya. Wah, Jaramaya ora. Anak buahe sapa iki? Anak buahe Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, setan ratatanan ke. Mangkelake ora. Aduh. Aduh, aku njaluk. Aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip. Aduh, aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kapak-kapake? Aduh, mati aku. Aduh. Aduh Semar. Iya iya tak nehi urip Jaramaya, tak nehi urip. Aduh, aduh, aduh. Bagong kowe tak tuthuk ndasmu lho. Iki wis ora iso apa-apa iki ora satu kapak-kapake. Iki pancen tumbak cucukan iki. Aku kira ngapa-ngapa ya, Mer. Ki meng tengok nang kene kok. Aduh. Waduh. Ah. Ah, Bagong, lah we iki jan wis iki tumbak cuk. Ki tanganku nang dhuwur wis lho. Ora ngapa-ngapa. Aduh. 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 Ah, Bagong, Bagong. Wah, iki apa kepidak kok? Tak kira nek lemper. Tak ngono-ngonoke kok. Apa ya nglembreh. Waduh. Piye dagelane bapakku isih payu ta? Alah. Nglembreh tak idak tak kira nek lemper gogrok. Angger tak jokke kok aduh, tak undurke aduh. Lemper kok manak iki aku. Aduh. Ayo wetenge lara lho kae Gong. Men. Atok gilik-gilik kok ya. Karena rada rapate kok gilik ya. Ha iya. Tak pernahke. Jaramaya. Inggih Kyai Semar. Ngopo kowe? Dinamung dipun utus Pandya Betari Durga supados saged damel karti sampika pejahipun Kakang Semar inggih Kyai Nayantaka. Durga ki ora leren-leren nggone gawe srana patine Semar. Lah saiki durgane nanti? Samenika para perjineman baju barat sampun ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Wis ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Inggih, mila mekaten. Ayo kowe minggat to. Omong karo Durga. Nek isih ganggu Karang Kadempel, iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar.